Saksikan video ini sampai habis agar tidak gagal paham. Oke guys. Jangan lupa subscribe, pencet tombol loncengnya, dan like. Oke Mas Mbak. Saparan mangambar kongas kong blegegek ugek sadulita mel mersasat kaya dene kejugrukan mukir sari kelepaning samudra madu kawontenanipun karang kadempel dene amung sak sudung kula kemawon lah kok kerawan para priyagung ingkang sampun kepareng nglonggaraken salira ngentrengaken salira rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gendara. Iya. Kakang Semar Budranaya. Wis ndak tampa tiba padha-padha Kakang Semar. Aja gawe gelaning atimu dene praptaning Puntadewa sakadang ora cecala luwih dhisik marang Kakang Budranaya. Mboten dados menapa, Den. Kula suwun dipun sekecakaken anggenipun lenggah jernyatanipun mriki menika namung desa benten kawontenanipun kalian kraton negari Ngamarta sarwa sarwi kekirang Ngandara Kakang Semar kaya ora kang prayoga praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Budranaya matur sembah nuwun Ndara sinuwun Ndarawati wilujeng rawuhipun ya jagat mangestu kula wayah putra jagat iya Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula praptaning nata ing Ndarawati ning Karang Kadempel aku ngaturake salam taklimku katur marang Kakang Nayantaka ah nggih kula tampi ndadosaken bombong raos ing manahipun ingkang abdipun Semar sinuwun mandura bekti kula kunjuk ih jagat wasisaning putra wayah putra jagat yo Semar ndak tombo kowe ngabekti kalawan nata ing Mandura ora liwat mung tiba sepadha-padha wilujeng rawuhipun Ndara ya tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel Kakang Budranaya slamet ora nemu alang siji apa nggih syukur Den Ndara njodhi pati bekti kula kunjuk nggih Ndara wah Semar yo ndak tompo dipol tiba sepadha-padha dipun prayogekaken anggenipun lenggah yo Semar kaya wis ora kurang prayoga Ndara Janaka bekti kula katur iya Kakang Semar ndak tompo tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka dipun sekecakaken lenggahipun iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel nala gareng diprayogake yo le sampun mboten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra punala garing Bapak Bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayananing kasantosan. Petro Kanrung Bolong prayogakna ya nggir. Nggih Pak, sampun mboten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra pun Petro. Bekti kula kunjuk kersanipun Bapak. Iya tak tampa. Bagong kowe padha prayogakna. Wis ora kurang kepenak praptaku, Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya tak tampa, Bagong prayogakna. Ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepunden padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati,
Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Mongko sak ngertos kula, kula niku nindakake darmaning panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike, aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendoro. Ning lah kok mboten kaya sak gedhakan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng antuk pidana menika, luput kula nggih napa, salah kula nggih pundi? Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan napa sing pun kula tindakake teng negara Ngamarta, Ndara? Mugia keparenga hamba barono ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jonggo nilingaken karno. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ing Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bibit tombok bakul sinambi woro. Pawarta binandhunging karno. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono, ibu kaya ngopo getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar, tumuli aku nganti kelawan kadhangku Jodipati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Nayantaka babakan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Duwe gawe sing kepiye, Kakang? Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku mrampta ning negara Ngamarta ing wigatine tepi marang kewajiban. Nanging sawaning nata Ndarawati ning Prajengin Ndara Prasta ambarengi Yai Prabu Darmakusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Nedya sowan marang Karang Kadempel. Tumulipun nating Ndarawati kelawan kadangku Kakang Prabu Baladewa nderekake tindaking para Pandhawa malah kepasang yogya katujuh nginu. Dene mengkono pangandikan Yai Prabu Darmakusuma, nata Ndarawati ora bakal keri. Aku uga bakal cumadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka. Satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa? Semar. Kula wonten dawuh. Ngelingi. Yen to Kakang Semar kuwi gula mentah lawan para Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Nadan Yai Prabu Ndarawati uga no tau tate napa pangudanging Kakang Nayantaka. Baladewa iki ora ketang sithik. Tau tate mbok gula mentah. Aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana ing Widara Kandhang. Mula labuhaning Kakang Nayantaka ing mangkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing brana picis. Kabecikaning Kakang Semar ing mangkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal sak traju yen tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae. Mula gandeng dina samangka Yai Prabu Darmakusuma wis paring dawuh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Gawemu apa? Lan wigatine apa? Gegayuhaning Kakang Semar apa? Tumuli blakakno marang Baladewa. Aku ingin bakal saguh sak biantu lawan Kakang Nayantaka. Moro gage paringa pangandika Kakang Semar. Hancrah ingkang wis witurum. Kasiring samirana mri. Sekar kadung kok ngas kandanyo. Mawe raras pernah ning dia
Pung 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 Blegegeku gek sadulita mel mel matur nuwun ndara sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula keloro-loro ati kula kaya disebit-sebit mboten kok perkara kula niku sedih ning enten riki niki kula iso ngrasake gedene sing maha kuwasa agunging sing maha jagat adile sing maha tunggal lire kepiye kakang jagat niku wis kebekan menungso sing wis mingker kiblate kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci mergo kula wis kewawaken nyawang polaing menungso kula wis kewareken nyawang mubah musi ing menungso sing sami tilar dateng toto kasusilan sami tilar dateng raos kamanungsan ning jebul tesih wonten pengarep-arep tumraping Semar leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken sakakeh-akeh itu mindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik semanten ugi sakoke-oke wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sifat ala. Iya. Lah enten riki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula nuwun sewu, tetungguling para titah. Tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang. Mboten rumangsa asor derajate nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko mriki menika papan dununipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Ming sak kula mawon kepengin duwe gegayuhan lah kok nganti kepireng dening pepunden kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdile kok bejo temen nderekke bendara ki kok para satriya satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur ndara. Nek sampeyan nyuwun priksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng aturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan saukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak sebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak burunge lah mong wing sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegayuhaning para priyagung Kakang Nayantaka dawinge Prabu Darmaji Kakang Semar kinen matur apa teng ing dinangka dening Kakang Semar ora usah dadak wigih ringa-ringa nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng nanging tumrap Nata Ndrawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta Ndrawati apa dene Mandura. Piye leh ku arep omong nala gareng piye ayo matur apa anane mumpung ana donatur do rawuh kira kowe iki ndur ngendika petruk piye matura Pak rasa dadak wigiringa-ringa mengko nek not sinuwun Ndrawati sinuwun Mandura kuwi saged usah biantu gayane bapak iki nadyan abot kaya enteng nadyan angel kaya gampang mergo dirampungi wong akeh kabeh perkara iki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot kosok baline arep abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng arep angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya Bagong kowe duwe penemu apa? Wis gak bloko mar ora
ceket-ceket ngono lho apa butuhe. Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha to? Monggo anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mboten kowe duwe gegayuhan iki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Hah, Bagong iki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Neng kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra, Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi nyawang ngisor wae do ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe wae mudhun, gitu Den. Iya Bagong, mangke. Pun sang amplop dereng. Ora sah nganggo wujuding amplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh Bagong. Krungu ramir. Bagong ini ngarepe piyai-piyai kok ndang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Hae krungu. Hae sing ngendika. Meneh. Kusik to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arek omong mesti ngono kuwi. Ya wis, wis. Mau saiki nang mburi kono nek arek. Cangkeme elek to Bagong. Menengo to Gong ora? Mangkir yen sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel, nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel ning mangkir yen sampeyan ampun paring pangandikan. Semar arep bangun apa? Mboten, mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem. Kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sing sak dhuwur-dhuure. Mboten. Dadi arep kanan Karangkadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Mergo kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Mergo nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblok. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kakang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiti saka sing cilik riyin, utamane desa Karangkadempel nika ke bawah keperintah negara ing Amarta. Desa Karangkadempel niki rukun kawulane padha matsinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karangkadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiti saka sing cilik. Mula lelakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Orang ira jebul agung sarta luhur gegayuhan ing Kakang Semar ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karangkadempel nanging panjenengan ingsun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal ngembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Punta Dewa sarujuk lawan penemu ning Kakang Semar. Kakang Semar, yang nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karangkadempel satemah. Aku percaya Ndworowati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta.
Kakang Semar, semulo kujen tundur wati ngamarto iki kutentrem dadi patulah daning negoro Mandura supaya nyonto marang kahanan negoro ngamarto lan negoro Ndurawati. Mula apa kang dadi gayuhanmu mau, aku sago bantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, nadyan mbok dawuhi munggah gunung, medun jurang, kinarya srana tentrem ing Karang Kadempel, aku sago bantu. Wah, Dipol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarat e apa? Aku ingin bakal golek syarat seranane Kakang Semar semono go aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana rerubo pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah Kakang Semar. Watu engko men. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Eh, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Mergo nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula. Sing iso ngerti marang para kawula. Sing iso kemirengake panjeriting para kawula, sing is gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampean ratu, sampean ora maringi apa-apa kali kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh. Mergo napa? Sampean iku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niku ora butuh duit, kula niku ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pengalem bono. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pengarep kula, kalih juragan kula, kalih bendoro kula dikaruhke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung sekelimah kaya ngoten niku wis ndudul gumregut gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arepa ratune Gung Binatara, ratune Sugih Bandha, Sugih Bandhu, ning nek ora gelem nyawang mengisor, sing ngisor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama bidodono dendo. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae ning gebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku tegese mbedak-bedake. Angka telu pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka sekawan lelabuhaning ratu anetepana berbudi bawalaksana animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasihing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibowo. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambu mawitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan kawicaksanan kapinteran utawi kawasisan. Iyo, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Kakang Nayantaka ngelingake marang Nata Ndarawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan duk nalika kawisuda menika dadi Narindring Mandura. Tautate nampa warah kawuring kraton sanga cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku pemoko nyebutake aku wis lali. Lah, niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja mung dinggo abang-abang lambe mawon. Iyo, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sebab apa? Ora tentrem sebab apa, Semar? Mergo ngen kula ajeng gayuh mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Iya.
kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumpen apa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah ati kula teratapan, ati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewoh gedhen. Ewoh gedhen. Mongko ah bareng kula teliti wong ing jering Pasumenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa member. Impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-deg ati kula ndara. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesongko. Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung ing hong dadi anjentung nata ing Durawati sawana nata ing Mandura tuwin nata ing Amarta midhang atatripun kula ora Semar Badranaya dadi tambuh-tambuh sutane galih tintrem madyaning Karang Kadempel. Nadyan sakatheng para kawula Karang Kadempel dumi midhanget sabdanipun Ki Lurah Nayantaka samya tumungkuling kisma. Datan wonten ingkang wantun mubah, datan wonten ingkang mantun musik nadyan gegodhongan teneng ngubah samirana datan wampah. Kaya kaper bawan pangandikaning Ki Lurah Nayantaka. Nalika semanten lenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jarwakeca. Nginango durung abange durut manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangping mriku si bambu namuk. Apa to kang dadi darunane? Nalika semanten ora ana parang muka tuwin bebaya ingkang anempo Karang Kadempel. Amung wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa. Ingkang mantun minggah pendhapi ing padukan Karang Kadempel miyak kang samya sumewa galia-galia. Andatosan geger sanggane para kawula mangur mbah para kawula kanca piyak-piyak ana dayung minggir njaluk dalan, njaluk dalan, njaluk dalan. Bye.
dalon toto trapsilaniro. Ngaco makan astani rokale astani rokale pisan yen nganti komagawe obronto yen ngandika magawe pranta om yen om blegegeku gek sak dulita mel mel tak kira nek piranganing pepundenku bendaraku apa to ya ndara nekula ndara sedewa apa lancur-lancur pandhawa la iki aku durung tepung gareng apa iki kancamu apa piye dudu ya pak. Aku ini arep kaya ngapa iki nek milih kanca iki tak pilih-pilih ora waton milih kanca. Petruk iki kancamu dudu, Pak. Biasane sing kancane berasaan ngono kuwi Bagong. Bagong iki kancamu apa piye? Nek kulite kok padha. Lah wis tepung apa urung? Urung e. Ketoke udu, Pak. Iki wis timbalana, Pak. Aku ora tau duwe kanca nyrengengeh lambene ngono kuwi. Ora tau duwe kanca sing ketoke iki udu wong biasa iki ratu sandangane teng glebiar kaya ngono. Tak takonane to Le. Kakang Semar, kula sinuwun. Moro gage timbalana. Iki dudu wujuding kawula cilik nanging iki sandangane iki Nalendra. Wah. Lah terus Nalendra pundi? Mula timbalana Kakang Nayantaka. Nggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Oh, Jagat Dewa Patra, Jagat Pangestungkara. Gusik. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, adalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujudin satriya utawa Nalendra gagah pideksa. Lah kok jempol bareng aku tekan karang kajempel. Wah, ora ngira babar pisan amung drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung drajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe drajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngesuhi para kawula sak desa karang kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalendra mburi saka negara ing Batasari Mbak. Batasari Mbak. Yo. Negaraku Batasari Mbak. Wondene aku kuwi ala-ala Nalendra. Aku sinembah dene para kawula sambata sarimbak. Yen takon kalawan aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Ya. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Ya, slametek aku nering sami kula. Ora kuwi sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendhapa kene sing padha lenggah priagung-priagung. Iki sapa iki? Nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendoro kula ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nalendra ing Amarta.
Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah. Ora ngira yen to ketemu karo sinuwun Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kondang kalukeng rat nganti tekan jagat negaraku mboto sarembak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darma Kusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malangkrik ning burine ya sapa? Menika sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Walah dalah, ngatasé kowe iki mung buatur kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ing ngene mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih sinuwun. Wah, yen ngono Narendra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Walah dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginten menawi kula pinanggih kaliyan Narendra Titis sing Sanghyang Bathara Wisnu. Inggih Kisanak. Kula tampi dawuh sami-sami dipun mrayogiaken anggen dipun lenggah. Inggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyai-piyai kondhang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Eras. Ambuh. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalindra ngalengka ngono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tahu krungu jenenge. Ngawur wis tahu aku dadi ratu Prabu Pacokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tahu dadi ratu? Tahu wae. Ra percaya? Nanggapo. Bagong itu ora. Nanggap njur nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten wigatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektene praptaku ana ing Karang Kadempel iki merga ngertia usana sak candra teng kula nggolek dina samengko iki negaraku mboto sarembak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawul ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sare-narite semek ron raja mulah bebantal boto sarembak. Nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telung gedheping paningal. Semar kudu rawuh ning negaraku mboto sarembak. Mula Semar, gandeng kowe iki wujuding ngaceplek, kowe iki wujuding ponokawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wonten gelem tak boyong maling negaraku dadi sarana waluyaning projeng mboto sarembak ke Taman Pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku, yen perlu manggon ora ketang pitung dina gedene sesasi mapan negaraku. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing magrung-magrung? Apa kowe njaluk titian kreta kencana tinarik kuda wolu? Aku ora bakal wegah maringi. Waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku gawe srana waluyaning para kawula negaring Boto Sarembak. Wis gaki. Kowe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak bangune sing luwih apik. Pendhapamu ingkang kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing maksing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis sago apa ora? Yen pancen sago aku aturake panuwun. Dene ora, saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna
yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kambojo sing gedhe-gedhe. Matura, mengko tak paringi cacahe pira. Kuda sing perkasa gagah mengko bakal tak paringi cacahe pira. Upama Mas Pijes Raja Brana kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku. Ndak aturi nawu bondo donyaku. Aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Mergo nadyan dicilik kaya ngopo aku ki ratu sugih, ratu mlegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage, matura. Mangkene yen to, Den. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan. Angin madu kok kepengin boyong dateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Loh. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ingkang ngragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ingkang ngragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparupu tak pasrahi. Brana Picis Probya supaya rancak nggonmu duwe gawe sing wigati kowe tak boyong dina iki prapta ning negaraku mboten sarembak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten nonton terus pripun? Mongko niki gawene niku mboten kok gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lelampahanipun mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnenggo sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar. Nuwun sewu nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Merga gawe kula niku mboten gawe perkara ewu utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah tahun niku kula durung iso mestekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampean sabar, sampean mang nenggo. Ning nek sampean mboten sabar, nuwun sewu, nggih sampun mboten sanduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Idepnya mangolon coko wadanani rombaranang ong ong wadah waduh waduh kemewat ucapmu kaya ngergem jimat kaya wani dilihat persi abang keparat kaya wani matur kaya mun orang Prabu Jayalengkara teges tak batang apa kang dadi kegayuhanmu mau. Sayektine mung kinarya Karti Sambeka lan kinarya Pawadan nggonmu ora gelem tak boyong marang negaraku Mboto Sarembak. Terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah tahun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak kareping Prabu Jayalengkara kanthi alus. Apa ora ngerti marang pepatekaning Prabu Jayalengkara? Aku ini dialus, gelem alus. Nenek aku dibebedo supaya ndrebolo kanepsonku. Aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Mboto Sarembak, apa kelakon dina samengko kowe tak rudo paribeksa. Sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Rawe-rawe rantas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jayalengkara Semar. Thank you.
tenang mbak, tenang. Ini orang aku sing wangsulan, orang ana sing ewangi karo kowe, mbak. Sinuwun Ndara Wati ya mendel, Ndara Werku Ndara ki jarane seneng perang ya mung meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lancuring bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya mung klecam klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi areng gayuh katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura. Tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Hah? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindungi karo kowe. Neng aku ora pengin dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Neng ati-ati ya tole. Aku wis tuwa ora usah dileke. Semengane ora wis santai, tenang wae. Sinuwun, sinuwun, sinuwun. Saman mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong? Iya, anu nggih. Arep apa kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg nang ngareping Prabu Jayalengkara? Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko nang tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus, hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trimo. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Jaya Dimedya? Jayalengkara. Jayalengkara. Rawe-rawe lantas malang-malang tak putung. Apa wong kendel duwe sak donya iki mung kowe wae? Hah. Wong kendel dhewe sak donya ki mung kowe. Wong Karang Kadempel ki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek wis mateng diliwet. Oh. Terus dimakem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk. Semakin menunduk semakin berilmu. Dadi ora sesumongah, sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong degdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Angger ana wong degdaya pencilakan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Bar ngejak apa saiki? Bar ngejak piye? Hah? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamur kaning Bagong. Bagong ki arep apa-apa kawan. Nameng kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal di. Kowe ki meneng ora? Kene ki lewane wis dipeksa e. Angger ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu are ngapa? Wis buen. Sirmu are piye? Kowe ngejak nantang karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak jan. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen ning negaramu. Ora soyo. Kowe kok gleleng banget ta kowe? Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki ling gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 e kowe modar yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna margo layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulo nonton wayang ya, Mas.
wis kulino, kowe wis metu bola-bali modar terus kok gleleng-e ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunan iki sing becek mesti ketok mletek, sing ngolo mesti modar. Lah kok dadi kowe kok dadi gleleng-e ra jama-jama? Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon tartor-tartor. Yen ngono kowe parangi karepe Jelengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Iyan ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe antas Malang-Malang tak putung. Weh lah. Ya nek ngono pancen tok antepi nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong? Menang Boyong Semar. Wah, meng kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Maning jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Koko Prabu? Piye? Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau omong apa kowe mau? Omong apa? Omong apa to? Walah, aku kok ngampet mangkel barang krungu swara. Tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu, Bagong wis sisa omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan boten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku ki nganggo unggah-ungguh. Kenging menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Napa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku meng kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah, lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagong mau ulah kowe akon ora? Ora. Wong aku muni ketendang sikile Baladewa modar kowe. Ha kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Walah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya wis ora apa-apa Bagong. Heeh, ning terus e. Lho. Terus e piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ha dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Ha sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke, nek cara karang kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Somene iki ora ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing endi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon ora ndawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek mun Bagong menika ngendikanipun ora, aturipun ora, nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, opo? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener e ngono apa? Kowe ora bener, kowe ratu yayaan. Lho kok ratu yayaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Ula Yai Prabu Darmakusumo. Kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun. Perkawis menika ingkang leres ing pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa kok Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ra. Ameng ngono kok sampean kok mempeng. Wah setan iki. Wah, lha iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah mo. Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus maning jajalan.
Lah Semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, ya tanggunge. Tak tanggo wedi karo Polati wedi karo Prabu Jayangkara. Koten Prayitna Semariris Semariris eka balik eka ong ong panjen cah Bambung panjen cah Ndugal kewarisan ini ora Bagong ora. Lah kok dadi iso mlaku to ndaramu Baladewa. Semen panek ora ngono ndak rada nyambut gawe. Tekan kene kok mindho lenggan. Dayah ora nggawa apa-apa. Ming omong-omong wae. Ngene ya Semar iki prayoga dadi ngono wae. Gemrubuk nang kuping. Wedhus iki. Awe wedhus tuwa. Ngunake bapakne wedhus tuwa. Wedhus tuwa anak wedhus sempe. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi? Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadurodase. Wonten maknanipun buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbag. Sinuwun sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permono jati niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adawu. Aja dikangelan kadangmu Mandura tututana yayi. Yen perlu putra-putramu kabeh ingkang derek ana ing Karang Kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo, ngesto gedhawu. Dipol aku njaluk pamit. Ngatos atos. Kuntadewa aku njaluk pamit. Iya, iya. Dimas kadangipun Kakang Surtiti ngati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya, iya Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya, Kakang Noyong Toko.
Sinuwun Puntadewa. Kakang Semar kepiye? Sinuwun Darawati. Iya, Kakang Nayantaka. Menapa mboten langkung mrayogi? Kula dherekaken manjing sudung kula. Nggih awon-awon, kaya ngapa bombong ing kanastren menawi sinuwun kepareng mlebet wonten ing griya kula. Iya, Kakang Semar kula prayoga. Nanging mung sedilo wae merga jumbo kalian ngendikane Kakang Nayantaka yen perkara iki ora tak awat-awati merga ngendikane Kakang Semar Nalindra Jaya Lengkara kuwi dudu Nalindra ingkang baen-baen. Nggih, mila kula suwun sampeyan kudu sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Nayantaka. Nala Gareng Petruk, tatanan para kawula ya upama dadi peperangan aja nganti kawula kesempyuk ing aradan padha dohna saka peperangan kang bakal dumadi neninggih ngestaken dawuh Pak. Nggih pangestaken dawuh. Bagong aja ora tanggung jawab nderekno ndaramu ingkang tumandang. Siap. Ngestaken dawuh Pak. Kados sampun paripurna pepanggihan kawula padukan sepatutipun bibaraken anak kula monggo Gus kula kanthi manjing salebeting griya. Nggih sak wontenipun kanastren anggenipun nyawisaken dipun rahapi. Waduh. Aku melu Pak. Kowe metu njaba dhisik. Oke. Nyun tambahing pangestu Pak. Iya, sing ati-ati. Kaya wis ora ana dawuh maneh Nala Gareng Petruk. Kawula dibubarake bali marang papane dhewe-dhewe. Nggih pangestaken dawuh. Nggih pangestaken dawuh. Purna gatine pananggilan. Nalika semanten kula ora Semar. Mus mbubaraken sanggen para kawula sakarang kadempel. Sigra manjing wonten ing Bale Wisma. Katingal kaya wujuding jawata ing tedhak saking dampar katinon saking mandra kaya jejengkaran tindaknya kuwi ora Semar Badranaya pari purna sang nata arsa Yeah.
Ladung jauh sinuwun. Ing prawadya bala ong pasur tambur miyang suling pepanden dalutek miwa bandira kakondha warna-warna pindha jala driyana sri kawuryan ong ong nuwun pangapunten keparenga ingkang abdi kepatihan cemadung dawuh sinuwun wonten paridamel menapa dene katingal rengu pasuryanipun Gusti kula sinuwun Prabu Jayalengkara ih kula cemadung dawuh sinuwun ngabdipun tumenggungan cemadung dawuh timbalanipun Gusti kula Prabu Jayalengkara. Nadyan kula cemadung dawuh, ih kula nggih cemadung dawuh. Wadya bala, ih wonten timbalan, wonten timbalan, wonten timbalan. Dina samengko awrat ngemban dawuh timbalaning. Ya kuwi Pandya Betari Durga. Ing nalika semana aku pengin banget yen to aku sis dadi siswaning sang Pandya Betari Durga mapan ning Dandang Mangure. Nanging jebul ora entheng sanggane, ora entheng pitukane. Kebareng paduka paring dawuh kemekaten. Dawuh pangdhaning wong miku lan Pandya Betari Durga dina samengko aku kudu iso mboyong kuwandani Semar. Monggo nyatane kanthi pawadan negaraku Taman Pegebluk. Etok-etok nggonku mboyong marang Semar bakal gawe karti sampeka yen Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ewa dene pancen wong limpat wong sekti Semar ngerti marang mubahmu sing atiku titik. Atmajaning Semar sing aran Bagong mepalangi karepe Prabu Jayalengkara gani bakal mboyong marang Semar Badranaya. Lajeng kepareng paduka dinten sak mangke ngrembakaken Prawadya Bala kepareng ingkang abdi cemadung dawuh. Aja dikangelan yen pancen akeh sing mepalangi karepku gani bakal mboyong marang Semar Badranaya. Ora usah wedi. Karang kadempel di bumi angus wose kudu klakon mboyong Semar dadi pancatan kanggo dadi siswaning Pandya Betari Durga. Wah, ladal. Mrai dalem makaten terang terwaca dhawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Lajeng pangkatipun Prawadya Bala bincang menapa ora ketang sambung obor celoling nang mangkat dina iki. Aja wedi gawe pepati ana ing Karang Kadempel nduri nggih. Nyuwun pamit. Tambahi pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe pati lan bocah temenggungan. Thank you.
kanggo sesumbar lindo bumi. Lindo bumi kunjeng ku maludo guntur ketup. Lumembak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara. Sodes Rikardina Jaya Lengkara. Wonten timbalan. Kepiye kesegamu nggon mun tak utus waya boyong marang kawandaning Semar Badranaya? Apa wis kelakon nggon mun bondo marang tangane Semar ngrincung marang sikile Semar? Mbok aturake marang calon Bapak Gurma ya aku Pandya Bathari Durga. Nyuwun pangapunten Pandya Bathari. Keparenga paduka paring inah sawetawis dhateng abdi pun Jaya Lengkara. Lire kepiye nggir? Jebul nyatanipun nadyan wujudipun Semar menika namung gedibal. Namung pono kawan. Ewadene angel dipun jongko supados piyambakipun saged kula boyong wonten ing Dandang Manguri. Nadyan kula sampun kanthi sarana apus krama kanipun Semar. Bilih negari kula ketaman pegeblup sagedipun waluya nirmala Temajati menawi tenenggan dening Semar Badranaya. Parandene jabar gagar wigaran narantuk karya. Malah kathah sangganing para priyagung-priyagung yang sami ambetengi dhateng Semar Badranaya. Jaya Lengkara. Wonten timbalan. Yen to pancen kowe adreng ngene bakal dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Dina samengko aja nyawang marang pepalang. Yen kowe iso mboyong Semar, esok kowe iso mboyong sore kowe tak angkat dadi siswaning Bathari Durga. Yen sore kowe iso ngaturake Semar, esok bakal tak wisuda Sri Nugraha minangka dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Matur sembah nuwun. Mora gagah aturna kandhaning Semar Badranaya. Nyuwun pamit. Menawi wadya bolo saking boto sarembak boten kedugi mboyong datang pun Semar. Pandya Bathari kula piyambak ingkang badhe ngrata karang kadempel. Batobat bagus temen bagus mangkato dina iki tak jambange saka doan niki. Nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Lengkara. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong ronanggana magawiya gelar ira wang wang ong ana satriya dedeke ora spirwa ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tampil kedhep bringa sing ulur geni tumpangi kuping iki wonten sapa den luwih dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Sarembak abdining Prabu Jaya Lengkara aku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar kepura nyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Raden Setyaki Persniwiro
Wresniwira Tambak Yudho, Tambak Yudho, Yuyudana, Yuyudana, Bima Kunring. Wah, jenenge akeh keparat. Sing mburi sapa? Takon karo aku. Iya. Anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil. Bagong, Bagong. Widodo, Widodo. Joko Suwito, Joko Suwito. Tusio, Tusio. Katmo, Katno apa Katmo? Kuwi jenenge sapa, Gong? Jenenge rombong aku. Kuwi ta nggur kabeh iki ora. Sing dhuwur sapa? Petro Kantombolong, anak Semar nomor 2. Petro Kantombolong, Jeglong Jogro, Jeglong Jogro, Rongga Jiwat, Rongga Jiwat. Dusminto, Dusminto. Minto Dus, Minto Dus. Pangan saiki, pangan saiki. Mengko selak mambu, mengko selak mambu. Kuwi jenemu kabeh? Ora, aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah. Petro padune kepengin ten. Heeh. Niki balane Jaya Lengkara, Den. Sikat habis. Yo. Ora kuwatir duwe jago ya, Tru. Heeh. Ndara Senjaki nek wis mripate abang, bringose tumpange kuping kiwa tengene nek mung jotosi prajurit kaya ngono kae sekulino. Padha aku. Waduh. Aku nek wis mripatku abang, heeh. Bringosku tak kerok. Heeh. Ora tumpange kuping. Ora cukup e. Gegeden cangkem. Dadi bringosira cangkeme ya mbok cangkeme. Dawa cangkeme, dawa cangkeme. Ayo bali yo sawadya balamu. Lho, bali piye? Jaya Lengkara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waton iso nglangkai kuwandaning Setyaki Babo Babarawa. Wani harau sing tawet dene abang. Ora minggat saka arep aku tak tebyak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah ana temenggung bali mung kariyaren. Maju mulo kaki jajalan Setyaki. Kene marganing patimu. Maju temenggung prawulo kinjo. Oh!
ayo. Patmu gantina gobokmu Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah edian ketemu bantongane opo bapamu. Ayo tanding ngono Raden Werkudara. Dra Werkudara rene lho. Ha apa nang masu-masu gedhe cengelmu modar lho. Diri tenan po aku iki ngapusi Bagong iki. Awang lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik. Malik wae aran digedheke mau. Sopo kowe? Petruk. Jarene Werkudara. Petruk kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalah ming buature kok mapake kridane temenggung. Wis sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Loh perang kok nganggo nyolong barang. Saya entuke kula niku nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dening aku bangga tak ayoni. Kemempengan kowe gong orang ngerti sing maju buta cokot gulumu
tato jero banget kowe tato siung. Mati kowe, Gong. Reng eh. Rene yo. Apa e? Bagong. Kena apa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya telung dina arep nyaru utangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to le. Wedhus ya. Ah, modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ah iya, arep di kaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke ratu sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong modar. Iya aja ah mbok menawa isih ana palimar maning Gusti. Lah palimar mau piye to? Madirana. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embuh kuwi. Agama ya minggon KTP kok. Nek ngono dinutke ro agamane awake dhewe. Nek kepercayaanmu piye to? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus melumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal dunya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin le ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Tru. Buktine melumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Heeh, beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Heeh, mergo engko lek tengok-tengok ki ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis tau weruh mayit njaluk udut. Mbok sing nalar terus. Aise urip menungsane. Kapake Gong cokot karo buta e. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Ha terus ambo kae narengi sipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Tru. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot nganti ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Di keri-keri piye ne? Heeh ta. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dindono nene iki dadi. Kaya dimiringke ndono mringke. Keri ning gulu. Botenan. Tenan aku ora ngoro. Jajale le, tuwati. Tok apake Gong, tamut ndase. Mangkel aku, oh mbok cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Ning goreng iki kangelane. Ha ta terus keri ta terus. Ning guru ra mak iki dik. Ha aku ya arep guyu ki ya piye ngono. Gregeten tak emplok ndase. Kae galo terus kabeh rambut e.
Mbok nganti tekan rambutan terus, Bu. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos rawa lo gedhen-gedhenan cangkem legane ati. Kunjara Yaksa Patih kok kowe mulai kok raimu glumut. Wah. Mungsuh pono kawane Cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot pono kawan Petruk, kula cokot nggon gulung gledhak. Diantem kali pono kawan sing matane ombo cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Pak Pia Bagong. Oh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake. Mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati ning wah. Gila kabeh merinding kul. Awang ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak. Wis bayangno nek ndasmu kowe kalu apa. Apa kon aku iki ora kalu sak awake. Lah nggih lah ya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk malah kewirangan lho wah, jan sumping kula ya tetel. Sandangan kula morat marit gon sirah niki waune kenceng dadi lobo. Kaya kena idune Bagong. Lah nggih, menengah aja-aja melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki begawan liceng suwi. Wani medhokke karo aku adiamu dadi kanca parat. Wae. Takon karo aku Pujangga Negara Batasare, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Nggih, ya kowe Petruk ta, kira irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapakne iso nglangkahi kuandane Petruk. Kowe wani ana aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Mana tuamu wae, Truk? Udu. Sapa iki? Iki ki mungsu ya dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe ki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ku Dewi Prantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Wah, maratuamu lah. Sapa ya, Truk? Begawan Liceng Suwi. Wah, ketemu karo Sang Resi Rundelwati. Gong, eh? Wah, antil mudar ora. Ayo, kowe ngopo kowe li? Mundur ora mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tandangane mundur, Gong. Tandangane, Gong. Hati-hati lah, Truk, ketoke wong iki gembol kasekten kuwi ora wedi ya. Apa-apa tiba neng awakku arepa kulitku wis nggawa bel. Loh, kulit kok nggawa bel? Teng glindring.
ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ngati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ora jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit Caka Batasari mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nolo Gareng. Kowe awakmu ringkeh. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arep wani karo aku. Kakangmu sing gagawe, adimu sing gagawe ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Iya. Ora apa-apa. Ayo. Luweh mudar dhewe ra. Halo. Iki Ruk Ndul Wanti mau. Ayo, Petro aja tak sepelek ke Gareng kalah. Oke, neng Bagong ora njare Ruk Ndul Wanti. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe atau ngapake? Atau idoni. Us. Ngantem kok didoni. Oke, kene. Mangsa kaya ngewak-ngewak ke denan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan suntri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno. Entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe selawe taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Model. Iki malah keri cengle. Rumangsane. Palu ndasmu tiban. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, ala kentekan gaman aku. Ora apa-apa. Ayo, Rasida wis dibedhek. Ah iya. So tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek panjenengan kowe didaya balesen legane atiku. Jamu dadi kanca kowe. Ayo! Truk! Truk! Lapangan Pancasila Semarang kumandang atau coba aku nak gong kau ingin apa kau? Wah dan terus kendaraan kau yang sama ini jangan baju mana Semarang serondol betul dan tapi terus tengok lagi jenuh ni kan baru boh gong matamu kok malek matamu lu terus mata ni kok kerosok waduh terus mati aduh. Kena ngopo penderitane rusuh kaya ning inang barang mulak damu dadi kondo bul ngono tiba ning rai alah ya ampun truk kaya ilang ingatanku lampuh tenan arep jajal-jajal lo tak jajal kaya ngopo.
karo Bagong Setyaki ndelik wadya bolo sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan Ndara. Nyuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kenapa? Nalika semanten kula ya maju saora-orane ya kula niku wong arang kedempel ya mbilani kalih bumi wutagete kula. Ya. Bareng dumadakan okeh wadya bolo sing mulo susike kinsanipun Prabu Jayalengkara. Sering garing botol sari bang perang rai bang terus lagi yo perang yo perang barang kata lo singgah kembali sing maju ke bawah maju boleh bilang lagi kan kuat kini kata apa hasilnya sakit cepat saya kau tuan duduk mungkin panjang mana ini mau ikut sempat karena wah ya deh wah mana ini wah mesti energi anggrek matur karo micak. Pedro. Piye? Ayo. Kadurung bayar ora sidane. Rong mangko. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Perjurut sing maju niku deda ya. Sapa perjurute? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tua maju kaya pendeta tua bareng-bareng kontriku. Niki di pulan nggih di. Lha meneh-meneh ngono kok, Mas. Wah, sura karo-karoan kahanan. Aku ora iso ngono. Jile ya kena ning balike seminggu. Nah seminggu ora dibalike ya bareng-bareng anu anake ya ngono kontriku kowe iki jer basa iki ngopi ya. Kayane anjing. Kayane ngene nek mboten ngene iki pripun dalane nek ora ngoten niku. Ha gitu. Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong. Nun. Matura. Siap. Oh, nampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Loh. Wis muni ta kenal pote? Matur karo turu. Nggih. Para matur ndara Werkudara. Iya. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Iya. Nalika semanten perjurit saking negari Botosari Mbak maju dipun papakan Raden Setyaki. Iya. Ya Raden Wresniwira. Iya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cis. Perjurit iki kok nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada, tombak disimbal. Terus Ndara Setyaki ngeprok-ngeprok gada teng sirahe perjurit. Dis. Perjurit jengkrit kendang ke perjurit. Yo. Sing kedua? Yo. Perjurit maju mulai, sing maju kula kali Petro. Wow, apa yo? Asli. Perjurit kalah. Sing kalah. Perjurit. Bar kuwi, bar kuwi enten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot kula. Mati mboten cacat daya. Mengkeri teng guru. Terus buta kula mondase. Ampun gumujeng. Kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing kedhuwur sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karo-karuan pendhitane ketok ringki cilik niku lho, Den. Nek nek gelem macus ngelen. Teng awak niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo menungsane? Wedhus. Nanti meng Melayu kok nyampar sirah. Petro. Petro, wonten dawuh, Den? Mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sak penake dhewe. Petro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa digdaya sekti tamto nirbaya niku kula. Wah, edan.
Munggu gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Aku gajul aku. Iya. Sopo nandur ngunduh le pokoke. Udara yo wis apa begawan liceng suwe ayo kowe gelem mundur apa ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah pendito edan Mangkahang gro sesumbar lindo pomi kunjeng ku maludup ong ku maludup kuntur ketop lumembak penyukang ku mambang ong jagat waisan yang kubutur wayak tur jagat waladal. Wah, lah kok dadi bubar maut sarsaran ora karu-karuan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak. Ketrajang barisaning para Pandhawa ingkang padha mbetheng lawan Semar Badranaya. Ya. Apa dikira Prabu Jayalangkara mung tekan semene? Eh, Gus, Raden Werkudara. Sakliyane Pandhawa ora bakal tak jongko padine. Ning yen Pandhawa pancen dadi dawuh ing wong Pandhawa nang Druka aku kudu iso nyirnakke siji Semar, loro para Pandhawa. Ketiban pusakaku jemparing Candra Wirayang orang ngelumpruk tanpa daya jodhuntang Prabu Jayalangkara Raden Werkudara. Mandang kasektenmu nayen kowe kuat nadai panaku ya Candra Wirayang aku meguru karo kowe nyatane kowe nglumpruk tanpa daya ilang kekuatanmu kowe Werkudara. Wah ayo yen pancen kowe satria aja nggunakake daya kemandin kekuataning jemparing awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi pepes bayu kang tapis gage. Aku wene ana tamba jandun karo aku. Wah, dalah ora bakal tak kae masak. Mesthi bakal tak sirnake, eh, prajurit. Kowarku dara di bondo, lebonge pakunjaran. Eh, kanca dawang, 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 dawang.
senajan kowe dadi langing jagat lan juring bawono. Kowe dadi nusaning titah parandene kok ora kuat nadai Kiai Candra Wirayang. Kowe ngelumpruk ora beda karo kakang wae. Prajurit leboke pakum jalan. Ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe sinuwun Prabu Puntadewa. Adhimu Werkudara wis tak pikut. Janaka wis tak pikut. Bebasan pepes bayu kang tapis kowe ora duwe kekuatan. Kasantosan wis nglumpruk tanpa daya. Arep bangga-bangga piye Puntadewa? Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mboten nginten babar pisan. Bilih jeng ngandika ingkang sampun kasembadan mikut kalian kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna. Mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tuhu jeng ngandika mustikaning jagat prawiring ayuda sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun pestani satriya timbul ing apapak brojol ing ngarep parandene kasoran mengsah jeng ngandika Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun mila ingkang saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi mboten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun mboten wonten ginanipun menapa menapa. Mila dinten sak mangke sampun ngantos jeng ngandika negakaken dhateng kula. Kula atur ngempalaken kalian kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikun sinuwun. Wah, ratu jireh getih wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora penting perjurit bondo tangane leboke bakun jalan. Oh. Ah. Mlayu banter-banter. Kowe ora ngerti masalah iki, Gong. Kowe senengane iki mulane nek ndara perang iki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku. Ha iya, ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyuwun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa, ora masalah mung ketendang gon mata kok. Ha iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono, ora sengaja. Nyuwun ngapura. Ndara Werkudara, ndara Janaka, ndara Puntadewa kepikut mungsuh, Gong. Aku ra goro. Weh, lah etas. Lamit Gong, aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Para matur sanipun sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki masalah ora bener. Kose iki dhewe dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe asik marahi, sik marahi pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing dupak aku? Aku. Aku dupak kowe iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Aku kowe yo males. Lara e. Kowe mau nak nggon cengkel, aku nggon mata e. Mata karo cengkel iki padha wae. Ngono. Padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis. Piye? Ya ora masalah. Ha kok kuwi sih ngecaki sirahku. Ha kok ya.
sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sengel to. Ora sengel. Matur Ndoro Baladewa. Lepat atur Diagung Pangasami. Niki wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe? Mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caosi prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu rasane apa? Mergo kang rayi Ndoro Werkudara. Ndoro Janaka. Ndoro Puntadewa dinten samangke menika kepikut kaliyan mungsu. Lho, mungsu sapa? Niki menika. Engko meng saya seru saya seru saya ora dong. Mundur. Matur Ndoro Baladewa. Ya piye? Niki mau Ndoro Werkudara kali Ndoro Janaka perang. Perang mungsu Londo. Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara. Jebulane ya. Waduh. Prabu Jayalengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem jem. Kowe nek mblusukke aku ajar lho, Tru. Jemparing. Jemparing, jemparing. Jemparing temen wonten anggenipun Ndoro Werkudara jleb. Ndoro Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya wong mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Mundur, aku sing matur. Ndoro Werkudara plak kapidoro mboten enget. Terus digotong kali prajurit mboten sare mbak leboke Pakunjaran. Werkudara leboke Pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndoro Janaka maju. Bareng Ndoro Janaka maju sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur ora rampung. Domong Ndoro tases. Ndoro Janaka maju ketiban panah tis teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Wah, omong grangan Ndoro. Piye Gareng? Ah, Ndoro Werkudara kenging panah dipikut kaliyan Prabu Jayalengkara. Yo. Ndoro Janaka kenging panah. Terus piye, Truk? Ndoro Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalengkara. Dilebokke? Guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Iki menika Pakunjaranipun Prabu Jayalengkara. Mekaten cekat atur kula Diagung Pangasama. Menawi wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparenga Ndoro Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekap atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendhet sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu kok malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresno karo Ndoro Werkudara Ndoro Janaka. Niki meng mboten Ndoro Werkudara Ndoro Janaka. Ning klebet Ndoro Puntadewa kepikut mungsu sinuwun iblis lanat kuku karepe cewek. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampeyan nyampar kula mesti. Kaya Ndoro Werkudara niku nek ora sedelik. Mesti bet ngono ya, Tru ya. Kaya rapal wateke Ndoro-ndoro wae nek arep ngelabrak karo ponokawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajalane cekretane bawane iblis lanat. Jayalengkara, kowe wani gendhas karo adik-adikku Pandhawa. Konangan ana Mandura Prabu Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek nusiyaga.
Nesu kok njur mangan. Ambangan ora mendho atine. Lalu mangan sing warek malah terus ngelegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mangane nesu malah jotos wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos, Ndara. Iya, dasar poro nyata yo. Kakek, kowe jare iso mikut werku Ndara, iso mikut Janaka, iso mikut Jayi Prabu Darmakusuma. Iya. Mbok pikut mbok tokok ngendi menungsane? Kowe gelem omong apa ora? Ora gelem omong celakane kulo. Kelakon tinjung akhirat nyawamu. Wah, kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene marganing patimu karo mateni Baladewa, iya. Kowe arep mateni Baladewa. Kowe arep gunakake pusakamu ndak mateni Baladewa yo gawe gunakno. Gunakno jemparemu sing limuni ponokan ampo mau gunano kage iso gawe tatu kuliting Baladewa iso gawe metu gede Baladewa aku meguru karo kowe 20 tahun kene marganing pati flash lanat kowe ngopo ae? Eh, selesai ngomong apa? Kowe mau ningkur karo Yai Prabu Duryudana. Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa, werku Ndara Janaka. Karepmu piye? Kowe ngerti ana to mandura lho, kowe iso ngono iki terus Yai Prabu Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalang. Aku ki bingung aku salah apa tok sengani. Golekan go praktek. Wangun ya aku, wangun dasmu kowe. Ya ora nesu, ora nesu piye? Heng praktek kok dijotosi ora. Aku ora mau, aku men takon mbuktekne nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa ning Pitawasi Jalur Tanam Koro Senut. Darsono. Kok njuk ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo Darsono. Saking ra apale ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo. Ayo, kewani karo Mandura Prabu Baladewa. Ora mikir karo parku tinjung akhirnya dublak tungkak cangkemmu kowe. Gon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Eh, Tru. Awan Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning pitu aja lho ora mikir dublak tungkak, Tru. Tuh emah ora. Oh. Ora nganggo omong-omong. Salahe dijak angel. Nang arep didublake kok angel. Gregeten tak limpe. Nya kowe. Kene ya meneng wae. Maning jajalanan wah nyoto panjen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disewowo ya kowe ngina karo Prabu Jayalangkara aku ora mbutuhake kuandamu sing tak butuhake kuandaning para Pandhawa lan Semar Badrana ya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa. Halo.
taning jajaran syukur taning bawa noy iblis lanat nipani pusoko karo Prabu Baladewa. Walah dalah, eh Jaya Lengkara aja melayu, ayo tanding ono gerejaku. Ngopo Bagong? Sabar sabar, boten sah nesu. Lho kok orang nesu ya? Mengenai sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek weruh asli sampean malah kaget. Lho kaget piye? Mbok disawang sik. Disawang nih lho, lengene. Lenganku ngopo? Terus. Gong gong ora cedak-cedak gong. Ae ra reti ae soal e. Gong kowe kletak modar kowe le. Kowe rene yo. Eh tamang itu. Ngopo? Mosok aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu terus ana panama jleb terus ana kebul bul terus malik macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora rene ta dineng-neng engko ndak kaget wong e asli opo piye go asli sinuwun opo Petro wul tenan kok yum iki opo iki. Ayo radong, ayo. Truk, ora macam-macam iki, panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk modar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Adake sugeng iwak banteng kowe. Ayo. Petruk ngopo? Kowe nggawa pengilon ora, Go? Nggawane mung cilik. Ora apa-apa. Pengilon ngotane lho. Awe wong tuwa kok nggawa ngotan. Sok tak talekke ning sepatu. Oh. Nang ana wong nganggurok tak kekeng isoren. Kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Eh tak kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Nggone tati napa? Engko tak SMS. Ya. Kaya jam ya, kowe misale kowe. Iki ngotanku tak gawe ngisor ngene. Heeh. Terus tak ngene iki sikile. Kan ketok. Ah iya. Aku nggo hiburan ta, Truk? Nggo hiburan kowe nek dilaporke kecekel kowe ngono iki kuwi pelecehan ngono kowe. Ya jangan dikecekel. Kuwi ngilo nggih. Ngilo piye? Niki. Lho. Kuwi sapa kowe? Ya ngerti, Truk. Enggak riki enggak. Ngilu teng sendang. Sendang karang kadempel niku bening banyune. Yo, ayo. Areng apa kok? Eh, sampean niku dereng krasa soalé. Ngajukke pengilon kuwi. Garing yo lunga nggo pengilon gedhe banget karo nggo pereng. Nggo dandan kok ya. Arang iso cah besus kok aku. Rambuté obah sithik wae tak nehi. Anu fake formula obat batu. Niki lho ndara lho wis opo iki niki panjenengan aduh mati aku ayo wah ayo mati aku Petro piye kamanku ya iki Petro mati aku Bagong mati aku mampun mati ajeng kula del mati. Didol jengkulmu melancang terus mbang nek mangani wedhus tanggane. Ngene wis mergawe dadi macan ngene iki. Wis ngono anggere muni ngelih ketoke awake dhewe tresno nek ngelih wani ngruwak iki terus. Petro mati ya. Petro aku dadi kaya ngene kanan kuwi piye Petro? Mati aku pono kawan. Go, matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngono. Semar, Semar, aku lunga aku Semar. Semar. Eh, Petro iki sapa iki? Eh, Ndara Baladewa, Pak. Eh. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku.
mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo iki, Gong? Buntute tok jangat-jangat iki. Ki, Tru. Apik ta, Tru? Apik dongkolmu kuwi. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancarimu. Ana buntut kok dijengat-jengat karo ndelok apa? Jijik Gong. Apik, apik-apik. Ndara Baladewa, iya Semar. Aku kena panal aku dadi iso kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggudanipun, kathah pacobanipun. Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged, saged. Wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungsa. Nek gawean menungsa niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka karang kadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah salah kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi? Nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa, niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi sinur mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa, anggen nyuwun pangapunten, sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh, mati aku Semar, mati aku. Lek kuwi arep goleki Pandhawa menyang endi? Menungsa dipun menaken budidaya. Nola Gareng Petruk Bagong, dalem, Pak. Dalem, Pak. Dalem, Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, ciloko iki, Tru. Ana nganti ngelih sing dimplok pertama Gareng kowe ya, Reng. Kuwi ora mesake aku, anakku jek cilik-cilik kok mangsam ora. Petruk wae. Weh, anakku aku ora ganti sekolah, Gong. Kowe wae. Bojoku meteng. Oh. Mosok tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Ampun Rika, mang tindak anak-anak kula mang di ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak, bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo bolong awan. Monggo, Gus kula njaluk. Jerapahe teko, Tru. Apa jerapah? Jerapah. Hei, otak kresak-kresak kowe. Ngopo Bagong? Ngopo Bagong? Ngopo Bagong? Nek teko ki nyuwara. Ngono wae piye? Wau, ngono mung gleser wae. Macan ya tratapan kene sing ora ya. Wong macan kedadian saka Ndara Baladewa kok kowe ki kaget. Kaget wong kemanusiawi ya. Oh. Aku ki aja kok weruh macan. Ketemu bojoku iso kaget aku. Aku ketemu bojone ben dina kok kaget. Apa bojoku ki dandan sok aneh-aneh. Serbet nggo kerudung. Ha. Sak tentrone ora karo-karuan kata. Ha iya. Nola Gareng, wonten dawuh ta, Rok? Petro, wonten dawuh, Den. Bagong. Wonten dawuh. Nganti kaya wis entek pengarep-arepku nggonku golek menyang endi dunung ing Para Pandhawa. Monggo nyatane kabeh alas wis tak sasaki kabeh. Gunung-gunung tak unggahi, jurang tak duni. Lah kok ora ana tanda-tanda menyang endi dunung Para Pandhawa, Nola Gareng? Sing sabar, Ndara. Sing sabar. Sing jeneng wong goleki napa-napa niku tuh sinartan nanti sabar lan ikhlas. Nek sampean ora sabar, sampean ora ikhlas, wah. Asing ora ketemu ambek taunana windanana. Terus aku kudu piye? Nggih digoleki nek sampean kepengin bali kaya Ndara Baladewa wingi uni. Nek mboten digoleki, ya sampean apa arep wujud macan terus to, Ndara? Miat tangan yang kalanggiwan aklar pandan moncar pong tinon ler kekonang surum sorot etahan badeng kasoran bacaring purna menggekono dasari mongso katigo
Yo. Yen pancen kaya mengkono ora kendhat nggonku bakal ngupaya. Menyang endi dunung ing para Pandhawa ora pati-pati mandeg nggonku lumaku yen to ora ketemu karo para Pandhawa Nalagareng. Ah, ngenten niku kudu sing semangat to. Yo. Miat langeneng kalangkuan aklar mandan moncar. Oh. Kasoran pacaring purnameng kekono. Koten Prayitno Semuriris Semuriris Iko Balik Om Om Ae blegegeku gegugek sadulita mel mel. Kula nyuwun mangapunten Bu Kulun. Kula ingkang abiyantara mangka tanpa tinimbalan ismaya padha kanthi raja sak prapta kita. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala.
kula ngatur sembah bekti kula kunjuk. Iya ya, Semar Luntompo. Angkarya Bumbung Tiasulun. Apa ta wigatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan? Nuwun sewu. Kekilapan menapa sampeyan? Bukulun sangasih prana ingkang ngertos dhateng mobah musiking para titah. Kenging menapa panjenengan boten saged maos dhateng legetaning manahipun ing abdipun Semar? Ismaya, wonten timbalan. Ya to yen mancen kaya mengkono, sayekti ulun mbok kenangake murba mahasiswa kelawan akah ananati kita. Apa to sababe dene jeneng kita sowan ana ing ngarsa ulun sayekti mung kepengin mutah kelawan kahanan kita. Nggon kita darbe sedya bangun desa. Malah sinengku yung dening para Pandhawa nanging teka ana pacoban ing tumanduk kelawan jeneng kita. Satemah dadi jalaran Pandhawa kepikut dening mungsuh. Semar, sayekti dudu kok Pandhawa ingkang kudu ngrasakake pasuban nanging saka gedening tresnaning Pandhawa kelawan jeneng kita. Wekasan Pandhawa ngiklasake kelawan pati uripe kepikut dening mungsuh ingkang bakal gawe rusak kanan karang kadempel. Lah kok malah dadi jeneng kita sowan ana ing kayiwangan? Yen to pancen kaya mengkono kita ninggal kelawan kewajiban. Mangger mriyen, kewajiban menapa sing kula tilar? Kita wajib dadi pamomong ing para Pandhawa. Ing winastan pamomong, sayekti kudu bisa momong. Sarta kudu bisa njaga kawujengane ingkang mbok mong ya kuwi para Pandhawa. Nanging sabab apa? Dene Pandhawa nganti lang musna tanpa lari. Kita malah orang upaya kelawan para Pandhawa lan orang upaya srana supaya angisas marang pacoban ingkang tumanduk ning karang kadempel. Nanging malah kita sowan ning ngarsa ulun apa pancen wis ringkih? Apa pancen wis kendho tumangkaring budi? Si Ismaya ya Semar Badranaya apa wis pancen ora duwe kasantosan dene amung nglakoni pacoban ing kaya mengkono wae kita tumuli sowan ning panjenengan ulun yen ngono Semar apa isih pantes minangka dadi pamomong ing para Pandhawa Ismaya Semare koten prayitna semuriris seko balik titiyoni gandayoni ing kula nyuwun mangapunten Bu Kulun. Estunipun anggen kula sowan menika karena kodeng manah kula mboten saged mitung kaninalaring keng ganep. Wekasan kula nyuwun pituduh paduka Iwangadi Bu Kulun asih prana. Ismaya, ora kelawan panjenengan ulun kita nyuwun pepadhang. Nanging sayekti ana bor ingkang tansah katon murup padhang ingkang anyalira marang Nata Ndarawati. Mula upadinen Nata Kresna kang mangkono kita sakloron bisa kaya pepadhang tumraping karang kadempel lan pepadhang tumraping para Pandhawa. Yen to Pandhawa bisa mbok paringi pepadhang sayekti apa kang dadi panjangga kita mbangun desa bakal kaleksanan sinengkuyung dening pepunden kita ya bendara kita para Pandhawa Semar Badranaya. Guncang kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung ing mula kang sangka kuwi aja ringkeh ati kita aja suda kasantosan kita nadyan saya tuwa raga lan batin kita wis digrogoti dening umur nanging sayekti Pandhawa isih mbutuhake kelawan jeneng kita Semar muduna saka ing kayiwangan upadinen Nata ing Ndarawati. Kita lan Nata Ndarawati ingkang kedugolan bisa gawe padhang tumraping para Pandhawa Semar Badranaya. Kangge ngestaken dawuh kulun. Mareka ten prayitna semuliris. Oh.
Prabu Kresna Tandulso hanya kloring mering sang resi cah Nawisuta hanya kloring mering sang resi cah Nawisuta Kakang Semar sampean iku ora tanggung jawab kok sinuwun lah kanan karang kadempel geger walik watu kaya ngoten pengamuking Prabu Jaya Lengkara lah kok dadi sampean malah hilang kula kedhepake mboten wonten tilasipun sampean tindak undi Kakang Semar sayekti aja nganti kabeh kepikuting mungsuh yen nganti aku kok pikut kok Prabu Mandura padine para Pandhawa manjing marang bandaning mungsuh sayekti kang kaya mengkono ora ana ing bakal mbok kanthi supaya ana nimbang lawan lelakon iki lah Kakang Semar sok tindak ngendi sowan sang Asih Prana niat badhe wadul lelakon malah dinukaran dening Sang Hyang Padawenang. Dikira Semar wis ringkih, dikira Semar wis ora iso ngulir budi, dikira Semar wis sudo kasantosan. Sak banjure piye? Awiden lelakon iku kudu dilakoni. Pacoban niku adile mung dicoba. Panandhang niku adile mung disandhang. Nadyan dikon menapak-menapakno kula kalau sampeyan kudu tanggung jawab babakan para Pandhawa. Digoleki Kakang Semar awi kula dherekaken ndara Kandya Pala Pandhawa mbiyaku mulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung praratu ing Pandhawa ing nalika semanten kinunjara wonten kunjaran panglimunan ingkang datan kasat mripat wonten tengahing wana dandang mangure Yawana Krendayana nalika semanten ki lunjara dening Sang Prabu Jaya Lengkara ing Ciptarsa den Bekakak dening Sang Pandya Betari Durga mulat lampahing Sardula kadadosan nata ing Mandura Prabu Baladewa Asma Bang Wangaruna Kadinetraning Angga Rapa Sabdaning Kukiloring Kanigara Sageter Kene Dunganing Kunglir Wuwu Sing Pini Panca Nolo Garing Dawuh Ndara Pitro wonten timbalan Bagong wonten dawuh Candhak dina samengko wis ora bakal kesuwen kudu dadi wujuding macan Lenten apa ta? Aku wis nemokake pakunjaran, mula ta ora iso ditonton kanthi netra waloka jebul pakunjaran wujuding pakunjaran ingkang ngasat mripat. Utawa wujuding pakunjaran ingkang panglimunan tegese ora bisa ditonton nganggo netra waloka, nggih. Lah teng pundi? Eneng ngarep kuwi iki Nala Garing. Pon ninggal dibuka mawon pakunjarane. Srana menapa sampeyan iso waluya nirmala temajati Ndara? Yo, pangestu tak jaluk, nggih, ngatos-atos, Den. Hey!
Aduh, Yai. Rido mangawur awur urahan tengarane ngajurit gong makuru gong so tetek kaya butul kuku rabu ngaturaken panuwun persasat sampun boten wonten pengajeng-ajeng gesang menawi boten tinulungan dening paduka Kanjeng Koko Rabu. Boleh kakangku, aku ngaturke panuwun. Koko Rabu kula ngaturaken panuwun. Waduh Yayi, syukur. Syukur dene jengat kaya Yayi saged pulih kaya kados wingi uni. Lan menika dados jalaran anggen kula ora wat saking penandhak. Krana kula nampi pacoban kenging pusakanipun Jaya Lengkara Wekasan ical wujuding ingkang raka ing mandra wujud sardula. Dawuhipun Kyai Semar supados kula saged milujengaken paduka sakadang, nyatanipun sakmangke kula sampun ruwat saking panandhak. Koko Prabu Ndarawati wonten pundi Koko Prabu? Wah, Yai Kresna kula piyambak boten mangertos wonten pundi papan dhumukipun. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ing Kresna wonten dawuh kowe iki nuwun sewu lho ora jeneng aku kuwi sengit karo Si Adi ora jeneng pun kakang kuwi ora seneng karo Yai Prabu Ndarawati ning pendak-pendak kuwi malah dak gawe bingung ing atase karang kadempel geger kaya ngono lah kok Si Adi ora katon. Inggih Koko Prabu, mangke menawi Pandhawa kepikut, Koko Prabu kepikut, kula ugi dipun bondo dening Jaya Lengkara. Tan wurunga mboten wonten ing budidaya maluyaken ngadang-adang paduka para Pandhawa. Milujengaken dhateng ngadang-adang kula para Pandhawa. Yo, tansah banjure. Lah iki Kang Semar bareng malah ning kene. Ah, pancen iki dadi gawean kula. Ora kudune para Pandhawa sing kudu nanggung perkara niki. Dudu sampeyan sing tanggung jawab perkara niki. Ning pancen Semar, merga niki pacoban tumraping Semar anggen kula kepengin bangun desa. Wong niku nek cerak kanugrahane, pacobane mesti bakal teko. Sabanjure piye? Kok Prabu kula tulung Yai Prabu Darmaji kadhelaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Yo, lah terus. Kula badhe madosi mengsaipun para Pandhawa tuwin Kakang Semar. Sopo? Jaya Lengkara. Lho, apa sira Yai Prabu kira-kira bisa ngasorake kridane Jaya Lengkara. Selagine pun Kakang wae katriwandan wujud sardula. Kok ora bulo nyuwun mampunten. Menika sampun dadosi dawuhipun para Jawata supados kula kaliyan Kakang Semar ingkang kelampungi berkais menika. Ming kowe karo Kakang Semar inggih. Ah, ya wis kula. Mangsa bodho, yen ana apa-apa kowe wadula karo pun Kakang Kresna. Reng lak antuk dalem lho. Ora rampung gara-gara kok ilang wong arep gara-gara meneh. Wong yang lagi banjir, banjir. Wong yang lagi banjir wis ayo ngetutke Ndara Kresna karo bapak wae kok. Nek liyane ra entuk melu karo aku mesti entuk melu. Yo, ngene ana apa padhe sing mlayu? Ya iya. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksasa Maruta Pawana Bana Margana
obat. Kowe arep bongo piye Semar? Kowe saiki arep krido piye Maracuba? Ora meneng karo muridku ya anakku lanang Jaya Lengkara. Nyatane takon bondo lawan kowe bisa mboyong lawan kowe ana ning dandang Manguryo ning Krendayana kene. Sejatine pancen kowe ora bakal tak gawe macak. Pendak-pendak aku warga golek pangan ing bocah Sukerta kowe mesti ngalang-alangi. Pendak-pendak karo manteni para Pandhawa ing menyenata kuwi bocah Sukerta. Kowe uga bakal mapalangi. Tobat. Wis ora ana mangapura meneh kanggo kowe dina iki tak sabet pedhang tukel gulumu kowe Semar Badra. Ora sida tak sabet pedhang. Nanging nak tumbak dadamu padha-padha le tekaning mati wae tobat. Pedhangipun wonten pundi Kanjeng Ibu? Keri nang omah. Kene marganing matimu ora bakal kowe bisa macak Semar Badranaya. Jaya Lengkara. Wonten dawuh. Kowe iki piye to Jaya Lengkara? Kowe weruh apa ora? Semar tak tibani tumbak. Are tak tuji dadane penerenggon jejantung. Pamreka supaya Semar enggal tekaning mati. Nanging lha kok ilang tak kedepake batu-batu mati iki kok mek pujan Jaya Lengkara. Walah dalang karepe dhewe. Maning jajalanat gugu karepe dhewe. Wah, lah beda karo Jaya Lengkara. Ora pangling ledang kae Ratu Ndarawati karo Semar. Loro-loro tak clorong tumbak mati bareng kowe. Ngileleng lagi iki lho Semar iso nyekel tanah bantre Rajamak mung ora nggo kacamata. Mung iki nek ora nggo kacamata ki mbalesi mbas ape cedhak mata lho. Ora kena. Oh nek iki yo kena. Muni ora kena. Yo ora nesu to, Pak. Iki senengane bebeda. Wis nutuk kuwi wis ora. Pusaka apa, Pak? Iki pusaka sing iso nggo bondo darantaramu Pandhawa sing iso nggo dadek ke macan Ndara Baladewa. Minggir. Ora minggir. Dadekke luwing kowe. Aja. Semar senengane sembrono ora. Petruk Jaya Lengkara men mati karo pusakane dhewe. Kowe ora iso manah ya manah. Lumarap jemparing nalika semanter nadyan ora bener parandene kenging angganing Sang Prabu Jaya Lengkara. Dijal wujuding Sang Prabu Jaya Lengkara nenggih Sang Hyang Bathara Kala dene jemparing datan aneh lamun wenteh nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Wah!
Sito Pandhawa Tata Kati Wisraya Siangnya mawinges-winges tutuk mengolir gua silo mangling ing kaki guru kala iya satemene ulun mbudidaya ngupaya tangan kita nanging lamun samengko nadyan wis wujud jemparing mboya bisa lan mboya kuwagang lamun kudu gawe patining para Pandhawa mula sing gedhe pangapura kita ya Bathara Kala ulun wis sak biantu kelawan jeneng kita nanging gagar wigar tenantu karya ewadene adreng nggonmu bakal mangan bocah Sukerta Pandhawa lima kae panganan nanging ulun ora melu-melu perkara iki Bathara Kala. Sesumbar lindo bumi kuncing gumaludhuk guntur ketur Wisnu iya Bathara Kala sing mburi kae Semar iya Bathara Kala aja mepalangi niatku wiwit diparingi pangan karo kaki guru tekan seprene durung iso mangan bocah Sukerta mongko cacahe pirang-pirang ewadene ana-ana wae ingkang dadi pepalang mula dina iki wis dadi pepuntan ing tekadku kudu kelakon mangan bocah Sukerta sing tak inceng para Pandhawa. Lho iya ngono ingkang mbok inceng dadi panganmu para Pandhawa? Ya dasar para nyata. Lah apa kira-kira kowe iso nglangkahi kandhaning Nata Ndarawati? Yen ming Kresna wae kowe titah sewantah aku Dewa. Kekuatamu ngono apa ayo yen kowe pengin bela pati karo para Pandhawa krek jianggamu tugel dadi loro awakmu Kala aja mbok sawang Nata Ndarawati nanging murta sawangen sapa aku Wisnu monggo Wisnu kuwi manitis pirang-pirang ana ing jagat raya kowe kelingan apa ora nalika kowe ngoyak-oyak andum tegese kowe ngoyak-oyak Durjana ngoyak-oyak maling nalika semono aku barang wayang Durjana pandum ingkang mbok oyak-oyak tumuli ngayom ana ing ngersaning dalang jaman semono iki disebut dalang Kandhabuwana iya apa ora kelingan ora iki panjakku ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Nalika semono kowe mlebu ning panggung tumuli kowe njaluk maling mau dadi panganmu. Nanging nalika semono kowe kalah karo Galang Kandhabuwana merga kabeh serandunge awakmu tak waca kabeh tuntas ora ana ingkang jicir wekasan kowe sambat tobat karo aku. Apa kowe njaluk tak obong sarana apa ing dumunungan awakmu kuwi tak waca kabeh Bathara Kala. Aduh mati aku. Ora nyono mboten nginten menawi Kyai Dalang ingkang lenggah wonten ing belengganipun Nata Ndarawati. Ayo arep wani kan aku apa ora? Kula tobat, kula nyuwun pamit sampun ngantos kula menika mangke wejah sing astanipun Kyai Dalang Baliyo, kowe ganggu gawe wong Sukerta. Peranganing Pandhawa lan Sukerta liyane aja takon dosa. Mungsuhmu aku. Karo panjakku iki ah kula nyuwun pamit kula nyuwun pamit mati aku Semar kae ngopo kae melayu nganti sarunge keri barang ora krasa wolah entuk lengganane ngono kok wis Thank you.
ngawur mantap. Lah tomat apa metoke budhane segoro ora sarungan babar blas. Kakang Semar ora edan lho. Ha mulai ora. Mulai ora. Tak bukake. Emah. Durga nek ora di ngonone ndak tuman bayat. Tak buka. Ora ora kakang mo kakang ayo bali. Ganggu gawe sedulurku pepundenku sing lengganing Srondol Wetan. Mungsuhe Semar nyuwun pamit kakang Semar nyuwun pamit. Kudoro yo aku balaning Prabu Jaya Lenggara sesembahmu wis mudhar are nusul karo gerangane kaya nusula wah oh. Madangi jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung sedaya sampun maripurna pacoban sampun ical sakmenika kantun ngraosaken nugrahanipun ya dene nugraha sing kula tampa kula ajeng miwiti mbangun desa migemugi purwa madya wusana niring sambikala Semar ya Pandhawa bakal bantu marang putri poting dipol nggih matur sembah nuwun awi ditata rampatanipun supaya sedaya manggihya wilujeng niring sambikala tentrem rukun raharja mulya ing samukawisipun Badrana iya pungkasaning cariyos dalu menika naiwon lepatipun kula pribadi lan minangka dados wakilipun para kanca kula nyuwun pangapunten sak kelangkung kathah menawi wonten tasih kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula namung menungsa lumrah ingkang kirang sampurna menapa-menapanipun Sura Sudira janing Kang Rat suwa brasa tekaping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih muga-muga sedaya manggih tentrem lair lan batinipun nggih Ndara.